Istirahat dulu, makan. Makan. Suruh makan. Wes sing mangan lontong ban motor, terserah wes Mak, bene milih dhewe-dhewe. Lontong tak sekep yang. Eh, siang Marco. Cimo no, cimo no, Mbak. Halo, ketemu lagi. Istrinya Pak Saiful yang cantik. Cantik sekali. Iya, cantik sekali. Melok mamnek kene apa ning mburi lho. Bu ibu rame. Yo ning mburi kok karo aku ya. Yo kok ngenteni yo, heeh. Oke. Pak iya, Pak. Marco. Diwareki. Penyanyi nih, guys. Penyanyine macam gak cekat terjas. Iya, guys. Engko bene anter nyanyi lagu nih, guys. Mari iki anu, guys. Siap-siap maning, guys. Mari iki request lagu, guys. Mari iki request lagu, guys. Oh, request lagu paran. Aku paren piye nek ya? Jere emang pang mangku porel mau iso apa ora? Porel sing bisa, guys. Paren guys. Itu porel, porel. Puru ya? Oh, puru. Aku porel, wong asane mung nyanyang. Makan. Nanti aja wes silakan. Sarapan lontong. Lontong etis. Sarapan rubok. Eh, iki Mas Ragam ya. Weh. Sendoknya habis. Mak jimo sendoknya, Mak. Sendok. Sendok iku mangan Pak Emi. Lah ndek sendoke niku tikaengan mboten napa-napa. Plastik-plastik iki kaya teko warung kok. Abi pere pe teneng weh. Eh mangan Mak sing. Mak sing nyimok apa? Pereng-pereng karo sendok.
Sampai mak pisan, ndak mak? Aku tuh. Iki lemak ni ah. Paribut ayo, mak. Ndak tuh. Mak kabeh sedoyo mak. Mak mbak melu mak mbak. Uake ho. Kuasane. Halo. Halo. Elon, sampean gak nggih lontong? Jangan gak petik. Ya ikau. Terus bokong koyo ape ngotek kok. Aja pati ruwet. Kasus ngasane. Heeh. Bokong ape ngotek jare mas. Ono lah mak di Jawa. Ya petik sing dok. Iya sih, dok. Ibu terantem. Ya petik sendok ya. Ya ikut. Nari-nari. Yuk kita buang hiburan. Ya. Ya, mang, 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 mang. Ayo, pak ibu, mam. Tici mana sendok ya, mang? Jangan tahu boleh kayak lodongnya setelan saat tahu boleh dolar berita tak ada Dang, kong mangan Mbak Kayon. Beh guys, mari joget kesel. Kak guys, salirane Pak Abi. Kak gawe sambel. Nah, ini subscriberku, guys. Tap enter. Mantap, Bu. Nggih, nggih. Ini ben up. Yang biasanya lihat di YouTube hari ini merasakan soto. Lho sampean ambil sendiri ten, Dok? Enggak mau ya, Bu. Enggak tak jiwokne piye? Enggak tau masih banyak kok. Enggak usah isin. Ndang. Enggak usah isin. Ayo, Ndang. Wih. Disekecakaken di penakne, nggih. Eh, mari niat kabeh. Sampeyan kok melompat. Eh, Wak Asia, monggo. Isin lah wong-wong Marco di sana. Penantannya duduk di sana. Nah banyak yang tanya, ini lo anaknya Mbak Sis yang pertama. Nah ini anaknya, ini Mbak Sis punya cucu. Nah itu anak yang kedua, terus itu cucunya dua. Woi, ini ya guys ya. Maksud lan joget kari asik ya. Woi. Kimbo E. Halo. Halo. Yes. Mbak Sus makan capar, yes. Makan capar sama kepala. Kok bekokok. Biar keroyok, yes. Biar keroyok. Acur iki engko. Nakal. Thank you.